Sasi
sedo nono nganti pikon tamune Bapak Sutarman elok tenan lho Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dados berkah nggih. Amin. Ngeten iki mertandakake nek Pak Sutarman iku piyayine entengan, ya. lomo terus regep jagong. Bener. Ndek kowe digawe apa yo ngene iki? Aku Mas. Ya, ndek iki digawe ta? Aku nggih ingin digawe. Wah, tamuku Mas, Mas aku ngundang wong 3.000. Teko. Sing teko 100 Mas. Kuwi keluarga tok. Kuwi keluarga asal ora mangkat lho. Lah iya, lah wong ya ora tau nyumbang kok ya. Lah iki wong udel kok. Lah wong ya nyambut gawe terus kok ya. Ya ngono wis rawung ya kudu begawe yo ya. Lah wong aku nek titipe wong ya titip Mas, ya duwite wong ya ora mbok plongke amplop mbok go tuku omben apa. Titip 10.000 ya apa ya tegel lho nggih. Mangsa dadak bisa lali marang dika ingkang turin wengi dadi ati prasaja tur bisa langgame manut Dik Dewi napa nderek? Langgame Kayung Yun kagem temanten kekalih. Oh nggih. Monggo. Sing nembe Kayung Yun ya Mas. Leres. Aku tak karo mlaku-mlaku rene ya Mas. Belah lah tamune Pak Sutarman ngantek teko kebonan ngene iki nek 100 ping pirang ewu tamu iki pira ya Mas? Kok terus mbok ancam 100 iki? Nalika ingsun bareng lelangan suka panglipur sawetawis lumantar pametri budaya Jawi kang adiluhung musik kreatif sedayu
Piminanaka Masigit Susilo panglipur tetembangan sawetawis katur handika para lengah para tamu kinurmatan ing siang kaladahan ulujeng siang ulujeng midhangetaken Dalem, Nduk. Iki keluarga besan saking pundi? Saking Laladan Mojo Janti Harjo Karanganyar Tentram. Nggih, mbok menawi anu bapak kalian ibu besan ngersake tembang. Mau Pak Pisan Ngudoroso. Pripun, Mas? Ndongake kok ya nggo sesisih aku ora didongake. Sing adil. Wong rene iki ya ragat gedhe lho mangsamu iki. Berarti Pak Besan ya didongake, Mas. Ayo iya no, wong ya padha. Asmanipun Bapak? Asmarum panjenengan Bapak Tarmin Ibu Sarmi. Bapak? Tarmin, Min. Oh nggih, Bapak Tarmin nggih. Salih. Sing siang Bapak. Niki Ibu Sarmi. Ibu Sarmi. Heeh. Tarmin. Bapak Tarmin ya, Mas. Heeh, Min. Nata Pak Tarmin ngapunten niki enten dit 500, Pak. Matane iki yo roh. Lah iki lho Mas, glo Mas, masalah Mbak ngene iki yo eman-eman sik tasikuane sik yo. Nyelimpet nang andi kembang yo roh kok. Alah glo akeh heram. Ngayo sak foto. Pak Sutarman ki yo piyayine lomo lho Mas, duit gur diguaki lho. Tasikuane. Yo roh. Gusti. Bapak Tarmin. Tarmin. Bali rene meneh. Pak Tarmin nggih. Iki lemu ana yo energik tenan yo. Jumbuh tenan. Lalo lale menyang semen andalane Pak semen ngertas semen nggih Pak nah semen Gunung Kidul kok ora ngerti Pak Tarmin ngertas ora menyang semen nang semen arep tuku es lho kene yo akeh tutup kabeh jagongane Pak Tarman kok ya mugi keluarga Bapak Sutarmin terus pinaringan sukses amin Allahumma amin talalelat amin Allahumma amin pangapunten Bapak ngersake tembang napa mengke dawuh lagu napa Pak Tarmin nyuwun lagu napa napa Bu Ibu Sarmi oh Bapak ngersake kangene ati ibu ngersake pepeling oh ya Ibu Sarmi wah juragan anu lho Mas mie lho Mas kae sarimi Mbak piye Mas kok terus mbok warsoh iki karepmu piye lah kok kae lho Mas neng bungkus kae wis enek tulisan Sarmi isi 2 Sarimi oh dudu Sarmi to Mas Sarmi ndokmu ya padha kok ora pate ketok lebu tahu tembange pepele nggih Bu karo kangene ngati nggih diaturke dhisik engko manut ya gedene ya udu kuwi opalane kok gede wae lha ora kowe iki lho Mbak iki le gembujeng Mas apa? Ya Allah aku lagi meteng aja kaya Mbak Sinden Metamit ya Allah niki ya bener Mbak mangkepuk ping 3 Mbak kok nanti anak teletabis ngono dilakoni sang surayu yen
sudah terjawab, Mas. Apa lenggah kanthi ngedapi pasegan kang katur monggo. Yo as hati susah mong kangen seleramu Kanca-kanca Yunani. Tipe apa iki, Mas? Son. Oh, son ya. Wis koyo wong jaman biyen tipe. Lah jenenge iki ya kuwi tip karo son ki ya padha. Ya, apa? Ini GBL. GBL kagunganipun Mas Gobil. Ya, ora union GBL. Kleru pisan kaya. Lah kaya kleru tenan. Oh, enggak iya. Union Audio tipe udu. Kuwi lehmu maca ki sing mbok waca ki merek apa? Kok sembrono. Sone ngletek mesti kering ngletek. Ki GBL. Iya, saking Bening Gobil. caket kemawon. Ki sone elok tenan lho. Wah, sone gantem marem. Iya. Murah. Lebokke ya, Mas? Lho iya no aku sing ngene kaya piye to ki? Aja seneng
sekop. Lah nek iringane sekop-sekop Pak Dik sekop-sekop ngono. Aku ki nggur bayangke ya. Iya, Mas. Panek kowe iki dadi bojoku to. Heeh. Walalah. Kaya Cocok ya, Mas? cocok ya lombok tumpang tahu ya. Ya malah enak to Kaya nek angka lombok 10. dicoplusi tahu. Ya nak tahune no wah. Duh. Nyenengke ya, Mas. Nyanyi ya. Mengke nyanyi, Mbak. Sebentar Mas aku rada. Lali jate ora kenal. Lali Mas, jane ya kerep awor ning TikTok barang mengikuti kok aku ning ya lali. Sing dirias kundang yo kae. Oh iya. Jurakane wesi kuning. Apa kok wesi kuning? Baja. Oh, baja ya. Siap. Mungkin nyanyi nggih, Mbak. Apa ini ayo duet. Bisa capek gunung. Oh, Mbak enggak dada-dadane apa, Mas? Yo nak ngomong ra iso ki lho dadar bengok yo patut. Tak bacotnya ya, Mas. Ya. Syukur. Sakare bisa gunung besok. Ngomong aku tinggal dhewe yo. Lah wong ya kowe iki kudune tak taleni ngono ben ora ado. Ingon-ingon ye. Ya taleni. Siap dintekke bar iki purna. Ingkang ngersake Kerinci Ucul Pak sinten niki mau? Ya Salim. Pak Sugiyo. Pak Edi nggih, wilujeng siang Pak Edi. Nggih. Ala mboten Pak. Pak niku anu lho Mas. Apa? Langsung to the point. Alah ngapunten Mbak, mboten betos sangu ngono. Nggih mpun ngono. Mboten jagake sangu, Pak. Anu ngersake tembang tok wis seneng ya, Mas. Lah, gak percaya. Siap. Pak Edi anu asli Wangkis mriki. Oh, saking Besan. Alah, Mas, apa neh kok keluarga Besan ya, Mas? Awake dhewe nek gur perkara duit ki nomor keri dhewe. Pertama ya duit. Ya iblis. Wah. Ayo, entake, selak tutup. Lajeng